Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 12 Oktober 2025. Aku iki mlaku lewat embung arepe yang Miri Gede Kulon. Arep takziah iki aku karo Mbak Ayuku. Iki lho, Mbak Ayu. Karo Mbak Ayuku. Wis iki mlaku wong loro iki. Neng ya iki neng apa embung iki mau ada pembangun yo ora kok mau ada, memang ini mulai pembangunan baru katanya, mau untuk usaha apa yo warung lah apa ya, terus nanti ada penghuninya dari pihak desa mungkin, aku kurang tahu ya. Wis tak sepil nih bangunan. Dek, mancing apa acara apa? Mancing, Bu. Mancing, sudah dapat belum? Belum. Oh, rumahmu di? Pagerwajo Kebon. Pagerwajo Kebon. Oh, semua Pagerwajo Kebon loh. Ditutupi lah. Bagus. Oh ya, terima kasih, aku mek nyepil tak ya. Ada tulisannya Gogoniti. Gogoniti, dia bung Gogoniti. Halo sayang. Miri Gede, Kak Miri Gede. Halo sayang. Wih, bagus sih. Dari mana? Keng pundi niku? Kalimanis. Oh, Kalimanis. Oh. Memang sengaja mriki nop. Oh, iya. Ya. Bapak dene nganu sekat lho. Sekat. Di truk. Bagi gereja apik-apik. Hah? Lamang blak kono bag gereja ngene. Pengen mrotoli diruduri iki dibanding mrotol entek. Kok ndang kopi niki Anu kembange piye? Oh. Jadi penerang, alhamdulillah. Iki arepe lewat anu apa jenenge? Sesek. Mlaku pokoke turut lewat embung. Arep ning Miri Gede Kulon takziah. Yo ngene lho, kanca-kancaku iki lho, wong-wong ngene iki ya sing kendelno ngene iki dalane ngene iki dilewati sepeda motor, terus karo nggawa ramban urung kok, terus nggawa mbokne, nggo ramban, nggo mbokne, nggo anake. Lewat sesek dulu pas jalan sehat kan lewatnya nang kene iki lho, balok-balokku. Amit yang aku lewat, putune lewat nggih. Kita panggah karo Mbak Yuku yang setia. Ya Allah, yuk. Jawan jeneng. Iki jenenge iki ya jawan ta kuwi? Udu. Iki suket biasa. Oh, kae ya sing kaya ngono kae ya. Dhuwur kae. Oh. Ya. Oh, ya Allah, ngene iki lho wong tani lek kadung enggak panen ya ora entuk beras, tapi muga-muga awake padha waras kabeh ya Mbak Yu ya. Wih, dalane munggah iki ya kesel. Hah?
Pe, ayo munggah tak ambati. Tak ambati. Ya. Kesel kurang. Sekian dulu ya bala-bala. Iki wis meh teko ngene wis sekian dulu matur suwun ta weh. Sing sampun subscribe, membagi, menonton. Assalamualaikum.